Bismillahirrahmanirrahim. Wa asba'nahum fi hadhihi dunya la'nah wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin. Wa laqad atayna Musal kitaba min ba'di ma ahlaknal qurunal ula basaira linnas wa hudaw wa rahmah wa hudaw wa rahmatan la'allahum yatadakkarun. Wa asba'nahum lan ngetutno ingsun nyusulno ingsun hum ing Fir'aun wa qaumahu fi hadhihi dunya ing dalem iki lan dunya. Ora sekedar ning akhirat tak lebokno neraka, ning donya tak tutno, maksud tak tutno tak gawe laknatan ing wong sing dilaknati. Maknane laknat itu khizyan tegese entuk kehinaan. Wa yaumal qiyamati lan ing dalam dina kiamat hum te Fir'aun sak balane iku minal makbuhim setengah sange wong sing banget dianggep elek. Kubah itu dianggep elek, manane ilmu adil tegese wong sing diadohno sangka rahmat. Wa yaumal qiyamati lan ing dalam dina kiamat hum te Fir'aun sak balane iku minal makbuhin iku saking termasuk wong sing banget eleke. Ilmu adil tegese sing didohno sangka rahmat. Walakot atena lan teman-teman paring ingsun Musa ing Musa tak paringi Alkitab ing kitab. Manane kitab kitab panduan, kitab Taurat atau Taurat. Mimba dima sause kejadian, mimba dima ahlakna sause kejadian yang tau rusak ingsun. Al-qurunal ula ing pira-pira generasi sing pertama. Maknane kurun ula iku kaum Nuh tegese kaum Nabi Nuh wa Adinan kaum Ad wa Samud lan kaum Samud wa ghairuhum lan liyane kabeh. Tak gawe basaira ing pira-pira dadi tetenger utawa dadi mata hati, dadi napa basira. Allah gawe Fir'aun rusak lan gawe wong sing anut Nabi Musa iku selamat, tak gawe basaira ing pira-pira dadi tetenger. Dadi teladan dinasi kedhe manusa. Halun te dawuh basaira dadi hal nang kita bisa kitab. Utai basaira jamu basira den jama'i lafat basira. Basira maknane mata hati. Wong sing di kejernian mata hati. Maknane basira wayate basira nurul qalbi, ku cahayane ati. Maknane anwaron tegese pira-pira nur lil qulubi kedhe pira-pira ati. Wa hudan lan Quran utawi Taurat itu dadi petunjuk minat dolalati saking kesesatan. Diman kedhe wong amil kang lakoni sapa man iklan ikilah kitab. La'allahum supaya wong akeh ya tadakkarun. Gelem nampa eling sapa wong akeh, ya taiduna tegese gelem nampa maida sapa wong akeh. Bima klan perkara fi kang ing dalam kitab rupane minal mawaidi sing pira-pira nasihat. Wa ma kunta bijanibil gharbi id qadaina ila Musal amra wa ma kunta minasyahidin. Wa ma kunta lan ora ana sira Muhammad ya Muhammad ya Muhammad. Ini sing kula terang wingi ini sing paling menunjukno dalailun nubuwah, dalil-dalil kenabian. Wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad iku bijani bil gharbi ana sisi ning arah kanan sisi kulon man ail jabal dik sisi ne gunung awil wadi to sisi ne lembah ya lembah sini gunung awil makan to tempat endi wae min Musa saking Musa khinal munajati nalikane terjadine munajat ini Allah ngitopi to dawuh teng Musa id qadaina ing dalem nalikane wis maringi wahyu ingsun auhayna tegese paring wahyu ingsun ila Musa maring Musa al amra ing perintah dadi rasul, ai bi risalati tegese perintah dadi rasul. Ila Fir'aun maring Fir'aun wa qaumilan kaum Fir'aun. Wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad iku minas syahidina setengah sange wong sing nyekseni kabeh. Lidalika maring mengkono-mengkono kejadian irsal, maksud irsalillah li Musa. Fata'lamahu mongko dadi ngerti sira hu ing ikilah amr. Fatuh biro mongko iso ngabari sira bihi bil amri. Walakin tapine ingsun Allah iku ansa'na iku nglahirno ingsun kurunan ing pira-pira generasi manane umaman tegese pira-pira umat badha Musa sawise Musa. Fatato wala mongko dadi panjang alaihim ing atase kurun apa al umur pira-pira generasi. Aitola tegese dawa apa amaruhum pira-pira umure kaum. Mulane fanasu mongko padha lali sapa kaum al-huda ing pira-pira perjanjian. Wan darasat lan dadi ilang apa al-ilmu pira-pira ilmu. Wang koto alan jadi terputus sapa al wahyu wahyu. Fajina mengkono kano ingsun dikaklan sira tak tekakno rasulan hale dadi rasul.
Wa khayna lan paring wahyu ingsun ile kamaring sira Muhammad khabar Musa ing critane Musa wa ghairi lan yani Musa. Wa ma kuntalan ora ana sapa sira Muhammad usawiyan wong sing manggon mukiman tegese wong sing manggon fi ahli Madyan ing dalam penduduk Madyan. Tatlu kang iso maca sira alih ing atase ahli Madyan ayatina ing pira-pira ayat ingsun. Utai dawuh iki khabarun dadi khabar sanen kang kedua. Fata'rifa mongko dadi ngerti sira Muhammad qissatahum ing critane ahli Madyan fatukhira mongko iso nyritakno sira biha ing ikilah kisah. Walakin nata paine ude kita iku kuna ana kita mursilina wong sing ngutus kabeh la kamaring sira wa ilaika lan maring sira bi akhbari mutaqaddimin lan critane wong sing dhisik-dhisik kabeh. Wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad ku bijani pituri iku ana wong sing ning gone tur. Wong sing nyekseni saat terjadine Nabi Musa difitopi Allah ning Gunung Tur ayi jabali tegese gunung. Kitna dena nalikane ngundang ingsun khinana dena tegese ngundang ingsun Musa ing Musa. Rupane diundang dielingno an sedune kelakuan kejadiane ngene khudil kita bebiku wahud ngalapo sira Musa alkitab ing kitab dikuatin kelawan sing tenanan. Walakin rahmatan min rabbik walakin arsalna tapi ning utus ingsun ka ing sira rahmatan kaya dadi rahmat min rabbika saking pangeran sira itung dira supaya ngekeki weden-weden sira kauman ing kaum ma atagum kaum sing ora teka ing kaum apa minadirin sapa sing ngekeki peringatan sapa wae kowe kudu ngekeki peringatan kaum sing mbah-mbahe ora dikeki peringatan mingkop dika saking sedurunge sira wa hum te kaum ahli Makkah ta penduduk Mekah. Lala gumna-gumna TKB ya tadzakaruna nampa nasihat nampa eling sapa kaum ayat ta'iduna tegese nampa eling sapa kaum. Pun iki kula terangno masalah Firaun nggih. Firaun niku jenenge Mus'ab bin Umar niku kados gelar napa? Ada Firaun zaman Nabi Yusuf, wonten Firaun zaman Nabi sinten Musa. Jadi Firaun nggih kados gelar-gelar sultan. Sultan 1, Sultan 2. Nah ketika Fir'aun pun ditenggelamkan zaman Musa itu disebut pangeran yang istilah wa asba'nahum fi hadhihi dunya la'nah wa yaumal qiyamati hum minal maqbutin. Fir'aun yo wis ahli neraka terus ning donya iku entuk laknat. Nak tiang-tiang Mesir maknane guys pokoke saiki dadi tontonan dadi dhuwit ngono Fir'aun. Mulane ulama Mesir dadi gejolak ulama Mekah. Kowe gedeng Fir'aun tapi rezekimu kok adol lho. Fir'aun itu jadi pertontonan sehingga hasilnya apa? Hasilnya apa? Duit. Ya sakit tenang. Disek mulai dari ngono jadi pangeran, saya ini juga tontonan jadi duit. Disebut wa asba'nahum fiha di dunia apa? Mulanya ketika ulama-ulama tasawuf ya, niki rungokno tenan ya. Angger barang wis dadi kersane pangeran itu mesti terjadi. Senajan to wong niat dadi apik. Kabeh wong saleh ku yo niat cangkem apik, tapi kadang apike yo ora apik. Apik ra apik maksudnya. Jale nyuwun sewu ana wong nyolong barange wong. Iku nek aturan syariat nak ijek iso ditoleransi, apike yo aja dikandak-kandakno. Jenenge man satara musliman satara wong sing iso nutupi aibe tiyang mukmin, mongko sampean aibe ditutupi Allah Subhanahu wa taala. Iki ana tenan. Wonten tiyang mergoi tiyang lagi zina utawa lagi ngambung wong sing ora halal. Kesunatane wong sing roh nggih nutupi, ora oleh kodho-kodho wong liya. Kok nak nutupi aibe wong berarti sampeyan ditutupi pangeran. Iku rencana awal syariat. Tapi apa ngersakno apike wong elek iku ya kecelok elek. Mergo nak wong elek kecelok apik iku wolak-walik hak dadi batil, batil dadi hak. Delala masyarakat itu nak darani wong sing menjajakan diri, nak darani ya lonte sundel. Mergo umpama ora darani ngono iku kuwatire syariat engko ora ana perbedaane barang hak ambek barang nopo. Mulane riyen ana gerakan nak wong asusila disebut wanita harapan iki do protes. Jare mau alasane penghalusan nopo? Lah suwe-suwe nek ana maling ra kecekel lak jenenge wong cerdas. Mergo iso nyolong ra konangan. Engko gelare ra wong napa? Cerdas. Sing duwe mah wong bodho nganti kecolongan. Ayo repot. Mulane Allah nu ngersakno.
Mulane jare wong tasawuf ngoten, ngrasani iku haram. Tapi Allah ngersakno kadang-kadang dunya iku apik ana rasa-rasane. Kena ana wong selingkuh go bojone wong ora dadi gunjingan, sing selingkuh ya selingkuh terus. Baru kaya ana sing rasan-rasanan akhirnya terhenti. Mergo ana sing napa? Ngrasani. Lah kena apa-apa kok gawe ngrasani? Allah wis janji agar barang elek mesti ngalami lahum fid dunya khizyun. Mesti ning dunya ana napa ini rumah. Mulane wonten fuqaha sing fatwa ini mesti beda dengan LSM. Kalau ada orang aid karena bebas seks, bukan aid yang karena ketularan, aid yang karena free sex, seks bebas. Itu dokternya tidak boleh menyembuhkan. Wong pangeran kepengen hukum kok kowe pengen nantang hukumane napa? Pangeran. Iku cara pikirane yang napa? Dasar. Lah nggih. Wong wis wayahe diparingi penyakit pangeran. Kaya ana wong mangan kuwargen, ojo mangan terus wetenge bedodok. Kuwi cara kowe dadi dokter ora usah obati. Wong isra wis akibate ngono. Kowe ora oleh nantang pangeran. Gale ana wong wani wayo kok bingung pe nasihati, wis gawane wayo aku bingung malah pun nasihati. Iku adate pangeran. Jadi pangeran nak dia adat iku ora iso dihentikan meskipun dengan syariat sekalipun. Dia mau cara syariat ro epe wong kudu kon nutupi. Tapi Allah duwe kersa nek ana wong elek kudu terkenal elek ben ora ditiru. Ini disebut wa asba'nahum fi hadid dunya napa la'ana wa yaumal qiyamati hum minal maqtuhin. Mulane sebagian hadis teng Ustaz Ahmad kula nate maca ngoten. Inna wa ta'ala la yanzi'u barakatal ardi hatta la yuqala lidz zalim antaz zalim. Allah itu tidak akan mencabut barokahnya bumi sampai uang nak dolim ora darani dolim. Maknanya semua mengalami penghalusan bahasa. Misalnya wong seks bebas disebut hak asasi manusia, wong gay disebut itu urusan mereka masing-masing hak asasi. Nak wong terjadi ngono iku Allah mencabut barokah bumi. Mergo gak ana gunane Rasul, iku bedakno hak ambek napa? Hak ambek napa? Jadi uang itu senajan to misalnya kue mergoi tanggamu misalnya zina, iku kue wajib, nak iso ditutupi, tapi kue duwe khitab sangka Allah, kudu kapan-kapan mbok kandhani. Nggih kudu kapan-kapan mbok kandhani. Yo angel tenan ya dadi kiai yo angel tenan. Nak kue langsung nyebarno. Padahal wong iku iso tobat, yo elek tenan wong piye ora nutupi epe wong. Sebagian hadis yang ancaman wong sing buka app wong apa ora bakal mateni kecuali wong iku ngalami app yang sama. Tapi iku syariat awal, syariat ula. Ana syariat menen apike wong elek ya kudu dielek-elek ben ora dadi panutan. Nggih ben ora dadi napa? Panutan. Sehingga Allah niku netir maling ya bahasa Arabe nggih maling, bahasa Jawane nggih maling. Ora iso mbok rubah bahasane maling ora kecekel terus wah orang kreatif. Itu orang cerdas. Yo repot. Mbok lonte laris jare wah itu wong menarik. Buktine banyak pelanggan. Wah yo repot tak wah ngono yo repot. Paham. Misalnya koruptor bahasa itu bagus lah pengguna kesempatan. Wong pengguna kesempatan cerdas lah pinter. Cerdas. Yo kacau. Geleng-gelengnya. Jadi Allah itu gak ada adat seperti itu. Mulane kiai-kiai ngalim yo bingung tenan nek ngadepi maksiat itu kiai ngalim paling bingung nyebar elek wong mukmin iku ora apik. Tapi darani maksiat iku taat yo buyute ra apik. Lan akhire wong alim ora ngambil sikap, mulane terus elek-elek. Jadi ra tegas. Wong nek ilmune akeh mesti ra tegas. Wis otomatis. Wis otomatis. Kok wong nek ilmune akeh ngerti wong sing jahate kaya apa kadang husnul khotimah, kadang wong api kaya apa kadang suul khotimah. Wong ora ono sing ero. Iku paling angel ya tenggene bab-bab ngoten niku paling angel. Mulane kula nu pesen teng jenengan supaya urip niki wis kabeh karep pangeran. Wah nek ono elek ya saat ini kita darani perilaku ku elek, tapi ora usah darani wong iku elek, iso wae sok ben wong iku husnul khotimah. Nek ono wong apik ya kudu barani apik. Ya, tapi ya kita ora Rasul khotimah ta husnul khotimah. Jadi niki ya wis ngoten niku.
Tapi Allah yang jelas gak ada adat lahum fid dunya khizyun. Mulane tenggene kita Buyatul Mustarsyidin ana bajingan ning gone padang pasir. Dekne kayak kehausan meh mati. Terus ana wong nggawa banyu, iku oleh ngombeni ta ora? Cara kita buyah ngombeni ku haram. Mergo nak waras ya dadi bajingan meneh. Ya ben mati. Ana ulama sing darane ya oleh diobeni terus dikandani, dia ora gelem ora. Malah Buyatul Mustarsyidin malah contone kan sing aran tiyang Yaman, tiyang Mesir zaman itu kata saroti itu aparat negara sing jahat. Ana saroti niku keturun. Ana ulama ape gugah subuh. Aja nak tangi malah mung liwong iki. Lan dari yen wonten tiyang preman turu masjid mbek pengurus takmir digugah kon salat subuh jare bapak. Aja gugah tok turu ae tak malah ngrepoti wong. Nah ini peringatan kanggo jenengan, kali kula jenengan. Jadi kalau dalam fikih Islam, terutama kados kitab Buyatul Mustarsyidin itu kan fikih Islam dan mengikuti kaidah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Jadi kaidahnya seperti itu. Jadi buatan kados Islam ekstremis. Misalnya begini, ada orang mabuk-mabukan di jalan. Terus kemudian kamu lewat sama istri kamu atau sama anak kecil. Atau ya sendirian tapi kowe dia anak bojo. Terus yang mabuk itu muslim. Rungokno kowe balen malih. Ada orang mabuk-mabukan di jalan, muslim, Islam. Dia dosa mabuk. Ya saya ulang lagi, dia dosa apa? Mabuk. Terus kemudian ada kamu lewat. Wujudnya kowe tau mondok, kowe tau krungu-krungu. Mbok lamat-lamat terus pokoknya nahi mungkar wajib. Itu menurut Imam Nawawi dan hampir semua ulama berpendapat nahi mungkar itu wajib kecuali akan terjadi madarat yang lebih besar. Misalnya yang mabuk jenenge Karmen misalnya. Mabuk. Kita tahu ibu Karmen itu jenenge misalnya Zainab. Kadang-kadang kan bocah nom-nom mabuk ibuke salihah. Kadang bapaknya ya soleh. Paling enggak ya jadi soleh mergo tuwa men mati. Ndak ini rungokno tenan. Ya dosanya kan hanya mabuk Karmen. Gara-gara Mbok Elengno tersinggung dosanya malah membunuh kamu. Itu nak cara ulama-ulama, kamu wajib tidak nahi mungkar. Karena kalau kamu nahi mungkar, satu ada dosa lebih besar dari dosa mabuk, sekarang dosanya membunuh. Kamu juga orang yang disalahkan syariat. Dari kamu bisa jadi tulang punggung keluarga menjadi tidak gara-gara mati. Lalu itu disebut ulama nahi mungkar itu gugur kalau dengan nahi mungkar terjadi mandorot sing a'dzuma minhu, yang lebih besar ketimbang nahi mungkar. Sekarang bayangkan, ibunya Karmen itu kita kenal seorang muslimah yang biasa ngaji. Rumah anak mabuk itu jek sok, bareng rumah anak mateni. Kan lebih apa? Lebih. Jadi, nopo? Fikih itu gak ada hitung-hitungan seperti itu. Tapi kamu jangan pernah mengatakan kalau nahi mungkar itu bisa gugur. Paham ya? Jangan pernah mengatakan kalau nahi mungkar itu bisa nopo gugur. Kalau baleni malih ya. Jadi kita tahu orang mabuk itu kan sering over, ya. Orang mabuk itu sering nopo over, gak terkendali. Kita wajib, kita tetap darani nahi mungkar itu wajib. Tapi jika terjadi madarat yang lebih besar, maka nahi mungkar itu menjadi gugur. Itu hampir semua ulama berpendapat seperti itu. Karena tadi, misalnya kalau ada anak yang mabuk itu, kan mungkin Anda tersiksa, lebih tersiksa lagi kalau sampai dosanya dan membunuhnya itu karena kamu tegur secara vulgar. Paham sih maksud? Tapi kalau saudara nahi mungkar gak wajib, tetap kita punya jadwal. Misalnya semua rasul itu diutus pada kaumnya. Kita punya jadwal, saya ikut jenenge Karmen, aku roh ibu jenenge Zainab misalnya ini kampung-kampung Busril, engkau tak kandani lah nak wis sadar. Sesuk-sesuk lewat ibu tak kandani. Kamu harus punya rute untuk nahi mungkar. Tapi jangan saat itu karena resikonya tinggi. Resiko bukan hanya pada Anda. Pada Anda rupanya Anda dibunuh juga resiko bagi ibunya dia yang solehah. Dari anaknya hanya dosa mabuk, sekarang anaknya menjadi dosa. Kowe yo ngilingi wong tuane kan. Lho kula bolak-balik nyolati tiyang mati oplosan.
Ya pikiran kula sederhana, ibu iku salehah, kula ora iso. Gus kula tuh rumah saya biasa nang kiai sering wiridan anak kula mati oplosan jenengan kedanyo lagi. Iki tak salati. Ya biasa kalau lama biasa. Pikiran kula sederhana. Mungkin maslahatnya mati. Mulane kalau cara kiai-kiai alim ngerono wong fasik mati ini saya kan saya ini dia mati. Nak sok murid yo madharat terus. Mulane kiai alim wis ora kurang pasat. Tak konek saya ini saya udah gremeng tapi awas ngarang ini saya gitu saya padahal yang hati ini saya ini mati karena memang ajaran Islam seperti itu. Kita ini disuruh berdoa sama Rasulullah diwari itu ya Allah ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta min kulli syarrin. Dan aku mati secara pede. Ya Allah jadikan hidup ini tambahan melakukan kebaikan dan jadikan mati saya waj'al al-mautali, jadi jadikan mati saya adalah rohatan li min kulli syarri. Jadi misalnya kayak mati, yakin pe mati. Anggap aja gara-gara mati wis ora bakal iso zina, ora bakal iso maling, ora bakal iso maksiat. Kita memang dosanya banyak, masa lalu kita banyak. Kenapa mati ora usah nangis nemen-nemen. Kena delok dosa murung tobat mang buruk. Tapi maknanya tobat itu apa? Berhenti dari maksiat kan? Dan itu paling efektif apa coba? Gaya mulanya utak itu bingung. Nah iya. Kalau sering milih orang loro-loro mati, Gus, kalau pada mati ada gue dari tobat. Maksud maknanya tobat itu apa? Dia berhenti maksiat. Berhenti maksiat mati mesti raiso maksiat. Ya? Makanya banyak orang alim yang mati itu guyu santai, bukan karena sok suci tidak punya dosa, enggak. Dia tahu mati punya sisi positif, yaitu berakhirnya semua kejahatan. Kalau sering dengar nih omat alil hayata ziyadatan di fi kulli khairin wal mauta rohatan di min kulli syarrin. Dengan kita mati maka orang lain tidak akan kena bencana dari kita. Kita pun sudah tidak bisa maksiat. Meskipun kita tidak bisa taat. Tapi anggap saja maksiat yang masa lalu, masa depan menjadi hilang dengan kita. Nak kue mati dalam keadaan ridho seperti itu, insya Allah diri dari pengiran. Mereka kue menghentikan. Tapi orang bunuh diri itu mati biasa, mati. Makanya sering beda ya, orang toreko dengan orang alim itu beda. Kalau orang toreko itu kan sering orang diingatkan dosanya terus bernangis macam-macam. Nah orang alim wali, orang alim itu semua orang kondelok sisi positif. Fatkuru ala Allahi la'alakum tuflihun. Misalnya ada orang fasik penggaweane narkoba terus mati oplosan. So ngalim kan nyolati terus takoki pangeran. Kenapa kok nyolati orang fasik? Biasa mawon Gusti kegiatane kiai nggih. Nyolati benar. Itu ada kisah nyata, daerah saya itu ada orang mati bunuh diri. Itu sekitar 12 kilo dari kampung saya. Itu enggak ada orang yang berani nyolati. Gara-gara merasa itu masalah. Akhirnya sing nyolati wong nemu alim kabeh. Gara-gara wong alim sing duwe ilmu nih, malah bejo deh. Akhirnya sing nyolati wong nemu alim kabeh. Gak janjian ketemu. Karena begini, dulu itu ada cerita. Ini rumah tenan. Sama ndak harus ikut saya. Kalau berkali-kali. Saya fatwa itu tidak harus Anda ikuti. Tapi sama tak dudono ilmu yang mungkin Anda belum tahu. Jabir bin Abdillah itu sahabat Kanjeng Nabi. Itu dia murid alim-alimnya muridnya Jabir jadi Muhammad bin Munkadir. Saya itu apal sejarahnya. Misalnya Ibnu Umar punya murid paling alim namanya Nafek. Nafek punya murid paling alim namanya Syihab Az-Zuhri, Syihabuddin Az-Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri dia murid paling alim jadi Imam Malik. Imam Malik dia murid paling alim jadi Imam Syafi'i. Kalau Jabir bin Abdillah dia murid paling alim jadi Muhammad bin Munkadir. Nah Sayyidah Aisyah dia murid jadi Masruq. Angger Abu Hurairah di murid jenenge Abi Soleh. Sama delok hadis-hadis angger sedurunge Abu Hurairah rata-rata jenenge Abi Soleh. Nah sedurunge Aisyah rata-rata Masruq utawa Urwah. Nah sedurunge Jabir rata-rata Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir itu kalau ada orang fasik mati itu dia datang nyolati ngimami. Padahal Muhammad bin Munkadir terkenal wali. Ketika ditanya, bagaimana mungkin Anda orang soleh, bahkan ketuanya wong soleh nyolati wong fasik? Engkau jadi presiden buruk bahwa orang fasik pun sama dengan orang soleh, podo-podo disolati wong hebat gitu. Padahal aturan fikih kan tidak begitu. Aturan fikih itu kalau ada orang fasik meninggal itu tetap disuruh nyolati. Tapi yang sholat jangan orang tokohnya, jangan orang topnya. Tapi Muhammad bin Munkadir tetap datang, dia nyolati. Di kalau balen malik dalam fikih kita
Misalnya ada orang mati oplosan atau mati utangnya akeh nyaur dan dia mentalnya buruk. Itu dari hampir semua ulama mengatakan sebaiknya tokoh setempat tidak boleh nyolati atau orang soleh topnya setempat tidak boleh nyolati supaya jadi pelajaran zajrun. Tapi tetap harus ada yang nyolati karena itu haknya orang muslim kalau mati harus. Tapi kiai topnya tidak boleh. Itu niru hadis Rasulullah ketika ada orang mati punya utang, Nabi kon imami ra kersa, kon nyolati ra kersa, tapi Nabi pas kudur muni ngendikan apa? Shollu ala sahibikum, wae cung nyolati tapi aku ra usah. Ruang itu masyhur itu hadis ini. Logikanya adalah sederhana. Kalau Nabi ikut nyolati orang oplosan misalnya atau orang fasik, nanti akan jadi presiden buruk. Wah, enaknya dungane Nabi mesti mati. Ternyata wong mati oplosan ya didongakno. Enggak masalah lah. Kan itu buruk juga. Tapi kalau Nabi tidak nyolati dan tidak menyuruh orang lain nyolati, berarti ada hukum baru, orang muslim yang fasik tidak mendapat hak di. Itu juga resiko. Resikonya adalah nanti ada ritual baru, orang-orang fasik kalau mati berhubung rano kiai nyolati, wong liya nyolati, mereka bikin tradisi mengantar kuburannya wong oplosan. Diobeni arak ning kuburane terus macam-macam. Kok sholawatane yo nganggo gaple misalnya, tahlilane nganggo minum-minuman. Tapi baru kayak kiai-kiai Indonesia tuh pinter, wong fasik lawe ditahlili. Pikirannya anggap ae nget ruangane wong main gaple tertutup. Itu jenis darul mafasid muqaddamun. Mergo daerah-daerah sing ora ana tahlilan kok sing mati wong fasik kuwi malah digo gaple tenan. Iki ora urusan kitab-kitab atau kitab-kitab lho, ini urusane masing-masing. Artinya misalnya wong fasik mati, sing teko kaya kanca-kancane wong fasik. Kalau kita tradisi kita sudah baik, saya ulang lagi, tradisi kita sudah baik. Wong fasik mati, itu sing nyolati nggih kula, kok sing nahlil kancaku kiai. Kalau kita tidak mau, pasti yang nganter ya kancane fasik. Kok diterowong katokan cekak, diterowong nganggo arang malah ruwet. Mendingan kita ngalahi berprosesi ala Islam. Disebut darul mafasid muqaddamun ala jati masalah. Toh tidak ada kemungkinan masyarakat memahami kita salah. Mergo wong fasik wis dihukum pangeran misalnya cak wah masuk mati kok oplosan. Besok ben piye sudah sampai ditiru. Ya seperti itu. Irungokno tenan iki. Mergo kalau kita tidak datang, engkau terjadi tradisi baru yang susah dikendal. Tapi saya ini kan alhamdulillah wong fasik lah nak mati ketemu ndang kiai. Lho kula nu bolak-balik ngakatno masyarakat. Jadi teng kidul desa kula jarak-jarak 5 kilo 7 kilo dadi desa kula biasa. Jam 09.00 nu anake kon ngakatno kula. Jam 12 jam 2 dangdutan sing serono nu mboten dangdutan biasa. Nggih biasa sing ngundang. Gus mengke sing ngakatno jenengan, tapi ngapunten mengke sing jam 2 niku mboten kula undang. Acarane apa? Mengke dangdutan. Biasa. Nggih kula teko. Di sebagian kiai ora cocok. Kesannya kita bela orang dolim, mentoleransi orang dolim. Ya tapi tak omongi, lana acara akad kiai ini rata. Terus mereka punya cara sendiri, cara mengawinkan anak. Gak usah akad. Malah repot kan. Nah, itu makanya cara fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Cara kaidah malim malah yudraku kullu, la yudraku kullu. Kalau tidak bisa ideal, jangan sama sekali. Acara resepsi sudah jelas maksiat karena ada dangdutan. Tapi acara akad religi karena masih ngundang kiai. Kalau yang baik bisa dilakukan, jangan ditinggalkan semua. Semua disebut malah yudraku kullu, la yudraku kullu. Kalau tidak bisa semua, jangan sama sekali. Ana wong salat ra iso maca Fatihah, salate rubuh gedang, isane ngono iku kudu tetep salat. Aja bae salate rasa cara fikih terus gak usah. Salat iku kok ida malah yudraku kullu, la yudraku kullu. Ana wong diutang 4 juta, ra iso nyaur. Tapi nak 1 juta iso nyaur, ya wajib nyaur 1 juta. Ojo pepe 4 juta ra iso mergo duwe 3 juta mulisan ora. Ndak bisa malah droku kullu la droku. Eling-eling. Mulane masyhur nek gore kaidah fikih misale wonten tiyang kok tangane keputus dari sikut. Nah keputus kok sikut berarti kan makhluk wajib hilang. Karena wajibnya basuh tangan kan sampai sikut dengan sikut maksudnya. Jebule sikutnya terputus mau karek bau. Ya cara ulama kon basuh, mergo iku wae kecelok tangan. Kalau enggak ada yang asal yang lainnya di basuh. Makane cara ulama-ulama misalnya wong ihram wis gundul. Padahal tak halul nyukur rambut. Iku kan disunatno peso diliwatno ning ndase. Senajan to wis ora ono napa. Itu memang standar kaidah fikih itu. Malah yudraku kullu la yudraku.
Ibnu Abbas itu nak Idul Adha mau nyembelih pitik dajah jauh pitik jago. Ditakoki. Korban kok pitik ben. Mergo filosofine gitu, korban itu ya unta, sapi, wedhus. Tapi kowe nak ra iso wedhus aja terus blas. Misalnya nyembelih pitik atau kuda sapi. Mergo dina Idul Adha iku wis diistilahno Allah yaumul uklin wa syurbin, hari makan-makan. Allah wis kadung ngaramno poso. Wis diharamno poso jebule keluarga iku mau goreng tempe. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lare nek ora kelar wedhus nggih pitik. Tapi aja niati korban kok pitik. Pokoke butuhe itu hari sing hari makan. Iku mau kaedahe malah yudroku kullu la yudroku. Eling-eling. Ya terus seperti itu. Dalam itu tadi, kalau dia sudah maksiat minum mabuk, jangan sampai maksiat membunuh. Jadi kita menghindari nahi mungkar bukan karena kita takut, tapi kita ini orang alim sering tersangka. Pancen orang alim cemen wedinan. Kene ora wedinan, kene iki wong pinter, paham ya? Paham, kene ora wedinan, kene iki wong pinter. Maksudnya nek ana masalah lebih besar, ya kudu dihen. Tapi nahi mungkar tetap wajib. Kalau itu dalam kendali Anda, wajib melakukan. Misalnya mungkin si DPR kayak perda anti minuman keras. Mungkin kayaknya nasihati, pernah sepuhe nasihati. Tentu ada urutan-urutannya seperti itu. Mohon kalau balik-balik tentang Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir nak diundang wong fasik mati tetap nyolati. Alasannya ketika ditanya, 5 datus sholli ala fulan, bakot kana fasikon, dia itu fasik sekali. Niku jawabannya ini kulo nangis tenan haru. Jawabannya ngeten, kulo nu apal takbirin. Inni astahi minallah. Ayya'lama minni anna qudratahu ta'jizu an ahadin min khalqi. Dia hanya jawab seperti itu. Aku nyolati wong fasik, mergo aku isin mbek pangeran. Isin kuatirku Allah ningali hatiku seakan-akan maghfirahnya Allah itu tidak bisa menyentuh anak ini. Maghfirah Allah Ta'ala aku jembar, aku tetap nyifati jembar. Senajan aku gelo mbek wong iki. Iso wae maghfirah Allah jembar ya cukup nggo nyepuro cai. Piye cerita? Kula nyolati wong mati oplosan yo gelo tenan, dhewe wong fase. Tapi anggere eling, tapi iso wae jadi di sepuro maghfirah Allah Ta'ala ora ngarep kalah mbek wong iki. Ya wis nyolati mbek gremeng-gremeng wis pokoke nyolati. Kadang bisa ke ibu mergo salihah, kadang bapaknya ke yang soleh. Kita ini kan itu kan sama seperti Rasulullah. Abdullah bin Ubay itu munafik, masyhur. Tapi ketika Nabi diaturi anaknya santri, soleh, alim. Nabi diaturi nyolati, mergo ngregani sinten anak. Ini hidup ini sudah kompleks. Kadang wong itu berdua, tapi anak wong soleh. Kadang berdua mbae wong soleh. Daripada berdua mau minum kan mendingan daripada berdua nanti membu. Tapi kamu jangan mengatakan nahi mungkar tidak wajib, itu salah besar. Nahi mungkar ila yaumil kiamat tetap. Tapi tentu ada seninya, ada tahapannya. Bukan langsung nahi mungkar, kowe dijual tosi, kowe ra iso kerja, anak bojomu terlantar. Ibuke yo tangisan, sangka dosa mok mabuk, saiki dosa yo tosi kiai. Kan lebih berat bagi keluar. Tapi kedarani fatwa saya seperti ini rasa barani ilmu tunggal, Anda boleh punya rumus ilmu sendiri. Tapi aku yakin, gak meyakinkan mau mesti gak ada perhitungan nih. Mau alasannya pokoknya apa? Tidak bisa seperti itu. Mulane macam-macam ya. Jadi kalau suwun sing ngaji kula misalnya ono tonggo fasek penggaweane resepsi ini undang jutaan. Kok akad undang kiai cara aku nak kiai ini ada udur harus datang. Setidaknya dalam akad itu berarti misalnya akad Islami skore 10, maksiate di ono skore kan ono hitungannya dewi-dewi. Tapi nak kiai ini rata kok sak akad kriminal kan kriminal dua-duanya. Disebut malah yudroku kullu la yudroku kullu. Kalau tidak bisa semua, jangan semua perintahnya Allah ditinggalkan. Gue sidik-sidik lah dilakoni. Nah cara kaidah sing gampang apalane ya al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Kowe diutang 4 juta ra iso nyaur, mergo dhuwitmu mau 1 juta. Ya wajib nyaur sak. Aja kok pepe utangku 4 juta. Dhuwitku mau 3 juta, rasa nyaur wong ora kuat. Wah, ya repot. Ya sama seperti Nabi ngendikan wong nak rabi iku kudu golek cawe wedok sifate papat. Nasabe apik, agamane apik, ya ayu ya di dhuwit. Tapi wong sing memenuhi sifat papat mesti ra gelem mbek kowe tak jamin.
Lha ya nak Nabi ngendikan seperti itu, tungkahul mar'atu li arba'in di maliha wa jamaliha wa hasabiha fatwa bidzatid. Nabi itu tak titeni, nak ngendikan mesti diulang 2 kali. Mumpun kula niteni, kula niku apal hadis kuwata. Nabi nak ngendikan itu 2 kali, diulang. Tapi jika itu semuanya tidak bisa, maka fatwa bidzatid. Kamu ngambil perempuan, yang penting ada unsur demi agama. Nah kemudian demi agama ini ulama khilaf. Karena demi agama itu ya agak jelas. Nabi mau ngendikan demi agama. Misalnya saya ikut orang cawe itu ayu, rontok-rontok nakal. Tapi orang anti nakal sing zino, rontok-rontok nakal. Nak kira-kira dirabi kiai jadi bunyai, nak dirabi badan narkoba ya jadi pengedar narkoba. Dirabi santri jadi santri. Kalau kamu niat menobatkan orang itu dan menjadi baik, ya apa rabi itu? Anggap aja demi agama. Ya itu jadi capek. Tapi ada ulama yang mengatakan tidak boleh, khawatir nulari kue malah jadi elek. Jadi itu terserah masih nguji iman kan. Ya sama, kancaran fasik kan. Ono ulama darani kancaran fasik itu baik. Piye Nabi dakwah itu ciri khasnya nobat nawang fasik. Tentu dalam menobatkan butuh proses. Tapi ada ulama yang ikhtiar, jangan kancaran fasik mari katut. Itu kan sama-sama ikhtiar. Nggih sama-sama nopo? Sama-sama ikhtiar. Yang penting kita ini tahu secara kaidah Islam, pokoknya lengi-lengi kaidah. Terus Ibnu Abbas agar bodoh niku dene nyebelah pitik jago. Ya saiki misalnya sampean ra iso pitik jago, pokoknya itu daging 1 kilo butuhe anak mangan daging sehingga ra nyalano panitia masjid, ngoten paham nggih. Lah nggih misalnya untuk bagian daging ke masjid paling 1/2 kilo, gara-gara kowe ra tuku daging 1 kilo, keluarga nyalano panitia napa masjid. Wes kere, tomak, kasut, ngerasani, ngelak-ngelak uang kan sempurna elem. Toh kue tomak itu hanya gara-gara kayak medit rano kono anakmu 1/2 kilo daging. Momen buat kono kan selesai. Anakmu isuk teman daging, bojo man daging, wis gak kecangkeman untuk orang tua. Ekspert malah hidroku bulu, hidro. Begitu juga nih masalah imam. Kalau nak sholat sering makmum, sampai sekarang sering makmumin, bapak kulo lagi sering makmum. Nabi itu ngendikan imam sholat itu. Dewe Nabi pernah Nabi ngendikan, ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah, fa in kanu fil qiraati sawaan fa afqahuhum, fa in kanu fil fiqhi sawaan fa asannuhum, fa in kanu fis sinni sawaan fa aqdamuhum hijratan. Yang berhak ngimam itu yang paling baik bacaan Qur'annya. Jika bacaan Qur'annya sama, maka diundi yang paling pinter fikihnya. Kalau pinter fikihnya sama, yang paling sepuh. Kalau yang paling sepuh sama, yang paling dulu hijrah. Itu juga dawuh Nabi. Tapi kalau nuruti dawuh ini, imam harus diseleksi. Kudu Fatihah yang bener. Kadang mau ngapal Quran rapati ro fikih, kadang ahli fikih rapati iso maca Quran. Kan enggak ada yang sempurna. Itu ya dawuh Nabi. Tapi Nabi nanti ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Wes gak usah kecangkeman, gak usah ribet pokoke ngrimami tau nglafadzno la ilaha illallah. Sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Be makmum be wong sing lafadzno la ilaha. Sebagian riwayat malah sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Kuwi salat makmum wong imame fasik lah. Piye pas salat ora fasik. Wong pas salat. Mulane Ibnu Umar nanti makmum hajat itu gendo-gendone wong. Ibnu Umar nanti makmum. Takoki lha jenengan kok makmum fasik. Ya pas apik jadi. Pas sholat berarti pas apa? Pas apik. Jadi eling-eling. Jadi Nabi nak ngendikan itu biasanya diulang 2 kali dalam satu konteks. Nah ini yang menjadikan para fuqaha melahirkan hukum ma la yudroku kullu la yudroku kullu. Al-maisur la yasqutu bil maksur. Eling-eling. Terus kula suwun niki penting sekali. Mergo sakniki wong karepe Islam ku dia. Ya ora ono wong kafir, ora ono wong fasik, dunya ku steril. Sehingga nak nong fase terus uring-uringan. Dari zaman Nabi Sugeng api-api makhluk itu Kanjeng Nabi, wae orang munafik, ya orang wong kafir. Apa Nabi pas jadi Nabi terus wong kafir mati kabeh, munafik mati kabeh. Anane wong soleh tok ya ora ono, dhisik wong kafir ya akeh wong munafik. Kowe trimo kiai yo arep-arep ora ono wong kafir, kowe iku sapa? Paham ya? Biasa wae ono fase. Mungkin ya rodok fase kan biasa wae. Modho fase ki ada keberatan ono kok. Aneh-aneh. Apa zaman Nabi Sugeng terus kok ono fase krana munafik iku ada. Ini biasa wae, anggap ae tantangan. Anggap ae napa? Dadi eling-eling ya, kula suwun misale terpaksa. Ono fasik sing tukang gedeng kiai kok mati asal dene Islam nak sampean nganggur ya melok nyolati.
iku yo oleh. Nah misalnya terpaksa sampean milih tidak nyolati karena ada tokoh yang diikuti, yang ngomongkan santrimu nyolati. Yang penting jangan sama sekali tidak disolat, karena disolatkan itu haknya mayit. Tapi kalau semua kiai mensalatkan nanti dikira orang fasik sama orang soleh itu sama saja, sama-sama dapat perlakuan khusus. Itu ya repot. Mulane Rasulullah sirine tiang sing mati bunuh diri atau tiang sing gak ada utang Nabi buatan kersa nyolati. Tapi Nabi ngutus para sahabat sok nyolati. Ya iku wong fikih nyimpulno ya dinggo zajron, dinggo peringatan ben wong iku wedi fasik. Mergo nek fasik Nabi ra kersa napa nyolati. Tapi sahabat kan nyolati gue iling-ilingan orang mukmin apapun fasiknya punya hak mendapatkan di sholat.